dalu menika sesarangan kali keluarga besar menika sound system saking Mas Agus. Undang jos penak didengar. Ya ya oh ya oh ya oh ya oh. La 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 la. Oh. Osku. La. La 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 la. La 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 la. Mereka putunipun Pak sopir Puran. Ya putune Pak Puran sopir Pak Su. Loh. Lah Sita solai anuju pronto iwe sonder saja ing leter awe Sukarno mring para miyarsa sonder yang kumebar ing awak saka-saka ya goyang di saka-saka ya goyang di saya oh la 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 Narsito soleh anu Sukrana miwir soter saja ing lender amit salena kang para miyarsa saderenge yang kumebat
suwira jamu godhong telo suwira ketemu bisa kudu rasa suwira jamu godhongi pelu suwira ketemu cipta rasa Mas Wahyu sone Mas Agus ya koyok kene iki. Lho. Pun ngantos kesupen lek tanggap mae iki lho. Pak Su. Lho. Ya lho. Lho. Lo, ye, oh lah, lo, lo, lah, lo, was, lo, yeah, lo. Sawung galing kula masuk sarana bali Joko Brak. Ate master Kediri Mulyo Joning Trata. Kutha Surabaya. Yang donga. Ayo. Halo. Lo. Ya. Lo. Aye. Lo. Jo. Yo. Iya yo lo ayo la oh iha ya le ya le oh ta wayang kuwi bareng ayu-ayu bener. Lho. Iya. Lho.
Ayo lo. Ayo Duk. Iya Duk ayu ku ya takno. Ayo. Mas Bayu. Nah, iki lho penjalukanmu lagu gendeng sing kok karepe. Ya aja. Ya aja. Lo. Apa pancen wis nasibku? Ayu lenggak jos gandos. Paribasan wekasan tresnaku mung trimo nyawang. Iya perlu kamu dengan pancen wis nasibku nang tresno ayo ndek atiku panyuwunku lali muga tansah tetep ing senadyan nadha papane Ayu kok ora ro to jelek iki arkene apa-apa. Siapa? Sapa? Sura kene apa-apa nah. Oh ngoten. Kula dijak napa dipecat? Ya ora mungkin to dipecat kaya ngono suarane kok. Kula dijak napa dipecat? Ora samar dipecat. Lek wong sing ratif mesti dipecat. Oh itu kesenian. Butuhe kan ya rapi to lek kesenian iki. Nggih, heeh. Ora mergo duit ning seneng karo golek duit. Nah, betul. Jodoh Cah Ayu. Tekan ndi? Nah. Iya. Sama ndak ngombe? Ndak. Ndak, ya wis. Udin guyang-guyudin. Aman Din. Ayo. Sik nali Pak, tekan ndi Pak? Oh. Natyana Ayo.
doi becan. Ya. Oh. Ya. Masak to, wonge jil ra ngantuk. Mboten. Heeh. Aman. Heo. Ya. Lalu Mas Udi. Iya. Lo. Bulan aku tulung aku saiki kaline limbang itu pranyata sisina bebaya batin tetane nada tukulan sakala bisa aklile tegal sawae dikelebah matune biyen akaran rawa saiki dadi kutha ya tak seriate
abang biru lampune disco awakku rumes mikir beceloro bojo sing enom jaluk disayang ngono sing tumunjur bakal ditinggal sirah momen terapi saturu ini sakit adem tresno mas uga adem atu apa ya puas mikir butuhe mikir belancane jur saiki bingung atine sakit adem tresno mas uga adem wektu mikir butuhe mikir belancane jur saiki bingung atine Sound System Mas Agus dari Banaran.
Loh. Aus, loh, Wara-wara padha